Rahayu ingkang samya pinanggih. Kepareng aturaken suging dalu, suging pinarak, sarta suging kepanggihan kalian kulawarga ageng Santi Agung Sandiwara Kethoprak Agung Budaya. Ingkang micil saking tlatah kita Rembang Bangkit Kecamatan Kaliori Dusun Tambak Agung ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Luwun para miyarsa kakung saputri ingkang dahat kinurmatan. Sasampunipun panjenengan sami dipun pasugoto uyon-uyon. Dipun lajengaken joget gambyong santawis minangka kagemur wagani pagelaran ing dalu menika kanthi ngaturaken cariyos utawi lalampahan. Minangkani pamundutanipun Bapak ingkang Hamengku Gatos. Minangkani pamundutanipun Bapak ingkang kagungan kersa kanthi nyuwun lelampahan. Alap palapan putri sedah merah utawi Joto Suro Mbalelo. Saderengipun kula ngaturaken rancak ing dedhabukan ing dalu menika langkung rumiyin saking kulawarga ageng Sandiwara Kethoprak Agung Budaya kepareng ngaturaken suging dalu suging pinarak sarta suging amirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Dalang mewah pendapuk Kaasto Dimas Jonianto Pranoto Carios utawi sutradara Kaasto Alit Suyoto. Pangli ing swara watu tebesinden Kaasto Mbak Ayu Sarija. Sesepuh pengrawit Kaasto Kiroko Suyanto pangeprak Bapak Parwi. Teknis dekorasi pakliran ingkang dipun pandegani Dimas Suparno. Ing riki kepareng kula ngaturaken rancak ing dedhabukan ing dalu menika. Sapisan nggambaraken wontene Kadipaten Blambangan. Hadipati Siung Laut ingkang dipun tindakaken Kiroko Bambang Jasmani. Garwo Prameswari ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Satiro. Putra putri sedah merah ingkang dipun tindakaken Dimas Ayu Martiati. Cindiamong Kaasto Bagus Dumadi. Cindi kembar Kaasto Dimas Kunoto. Patih Jod Suro ingkang dipun tindakaken Kiroko Sunanji. Temenggung Garyo Bendung Kaasto Alit Suyoto. Salajengipun wonten ing Kasultanan Mataram Panembahan Senopati Danang Sutawijaya
ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Siswanto. Juru Mertani Kaasto Bapak Mukti Wibowo wonten Pangeran Julang Kaasto Dimas Junianto. Salajengipun wonten ing taman pamargi putri para putri panglipur mban ingkang dipun tindakaken Nimas Ayu Ika Talinta Sarto Srintil Ayi dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Kethoprak Agung Budaya. Sri Rani ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Deni Triana. Joko Digdoyo Kaasto Dimas Iko Saputra. Dipokerti Kaasto Bapak Karyanto wondining minten utawi Roro temon Kaasto Mbak Ayu Triana. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami Kaasto Bapak Gomblo Sarto Ngudil. Nuwun para miyarsa kakung saha putri ingkang dhateng kinurmatan mekaten rancaking dedhabukan salebetipun cariyos Jota Sura Mbalela. Monggo kula atur mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika penutupe ngatur jaya jaya angesti budaya kinarya luring nusa kawan bangsa agung budaya sekali jaya jaya selami laminipun nuwun. Thank you.
Pangestri Romo Aki Tambang. Nibar. Pangestri Romo Tambang Ono. Bu, putramu sing kakung derek suwan.
Yo gini, sing putri ora nderek suwan. Oh, ngono. Iya. Lah pakaryamu wis rampung. Ya. Ya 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 ya. Lungguh disip. Rene suane para sentana padha sibuk butuhake dawuh-dawuh saka ngarsane. Jono sur. Dawuh tinimbalan Kanjeng Adipati. Pisuanane iki jangkep. Nggih. Priye sawise Kang Siro pinongo marangkane ing Kabupaten Blambangan. Kanjeng Adipati ampun wasumelang. Menawi panjenengan mundhut pirsa dhateng ombak-ombuling swasana. Katentreman ing Kadipaten Blambangan. Waton ing Blambangan tasih wonten patih Jatasura. Ing Blambangan boten wonten tiyang ingkang badhe wantun caket-caket dhateng kasutibyan panjenengan saha kawicaksanan panjenengan boten badhe dipun gempil dening sanes. Apa bener to? Nuwun sewu. Kepareng kula matur. Iya. Puncaraning praja Blambangan menika boten ngemomaken salah setunggalipun yang nuwun sewu mboten ngemongke Gusti Patih Jatasura mboten nggih ngemongke kula nggih mboten kuncaraning negari Blambangan awit saking sangkuting para kawula ingkang nyengkuyung adhepipun Jodoh suruh. Pancen bener ature bendung. Nggih. Omong meneh, omong meneh. Aku rambanggake karo Patih Jodoh suruh. Ora. Nggih. Yen aku tansah ngewakake para kawula saka guru liyane. Nggih. Iku ora bakal. Karena apa? Utuhing negara kuwi sengkut gumregut. Golong gilik manunggal nyawiji. Nuwun sewu. Nuwun sewu Kanjeng Adipati Siung Laut dahat sesembahan kula. Para kawula ing Kadipaten Blambangan. Kalasan santono helm ingkang mlebar ngantos dumugi pangurakan. Tanpa sasuluh dipun patih Jatasura. Boten badhe kelampahan piyambakipun saged pono dhateng tata kanegaran Kanjeng Adipati. Matur nuwun. Aku tambah mantep. Yen aku midhanget marang aturmu. Nanging, Dung, nggih. Aku arep takon karo kowe. Nggih, kok melu. Iki sesuk wancine aku suwan ing Kasultanan Mentaram. Nggih. Neng apa sebabe? Kowe matur lamun nyandhek anggonku arep ngabiyantara ana ing Mentaram. Kanjeng Adipati, nuwun sewu. Kenging menapa kula pendhak kula mangsa nandhang sowan wonten ing Mentaram. Tenanipun ati kula boten keduka. Kula mboten genah raos ing ati kula. Sebabe apa? Awit monggo katuran ngemuti. Sinten ingkang jumeneng Sultaning Mataram? Panembahan Senopati. Menika dumados saking Kanang Sutawijaya.
Iya, iya, iya. Sapa Danang Sutawijaya wae? Anak pemanan. Anake Pandhe Galang. Anake wong tani pekek. Mboten pas. Menawi Danang dados Sultan pun jering pamrentahan yang tanah Jawi kulo ingin jering sakit nampi kanjeng hati pak nun sewu di kanjeng iya hari bendung elek kulo niki di diparingi pangkat di buatan ketang temeng yang menawi wonten rembat kepareng kulo direkti rembatan iya iya rapopo nun sewu Blambangan niku kerandak metarap Mbah sing dadi ratu sinten? Mbah sing dadi sultan sinten? Bebasan kere macu tile bali bali lungan. Wong jenenge sultan nggih monggo dipun sugya. Nak Blambangan kok boten suwanting metarap niki nak kanggone kula plan. Antah, boten. Nuwun sewu ramane. Iya, Bu. Parenga nyelater sak utamis kula menika. Ndak keparengake. Iya, iya, iya. Menawi boten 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 kenter menek dari kula nggih derek mikir. Bener. Menika salah sami jeneng pengayoman, salah sami jeneng sembahan. Yen tumindak menika kedahipun adil ingkang wicaksana. Ampun buku sinten aturipun. Iya. Cocok leres di mosaik. Leres, leres, kowe. Leres, leres. Anggirin, anggirin. Kanjeng Adipati. Dono Su. Wong wadon menika ibarate swarga lunut ning neraka ora katut. Menika tiyang wadon cuma jere. Nek ana kamulyan melu ngrasakake. Nanging menawi benjang Kadipaten Blambangan dados Kadipaten ingkang karingkes karono panjenengan pendak kala mangsa asok glondong pengarem arem wonten ing Mataram sinten ingkang nandhang karugen boten namung panjenengan ning kula dalasan sagung para santanen mroj Nuwun sewu, sinuwun kedhik mawon. Apa meneh? Nak Blambangan kok badhe mbalela teng Mataram. Kok mboten swanting pentaram niki wonten tetembungan. Timun musuh duren. Eh, anggen. Kang. Timun musuh duren karep piye? Timune sapa? Durene sapa? Durene tiyang Mataram. Temune wong Blambang sikat ben. Ngi aku kowe. Eh. Ngi aku. Lho sakniki nuwun sewu. Prajurit Blambangan iki pinten bergodo. Lho kok badhe mbalela ning Mataram. Mataram nika kawulane mayu to yuto. Nak Blambangan merangi ing Mataram malah ora ana sedina bohong. Dung. Mergo tenane kowe durung ngerti. Kekuatan ing Kadipaten Blambangan ibarate. Ing Blambangan iki dino. Ana Gatotkaca lan Antarjane Blambangan. Gatotkaca ilang kapite. Sakniki yen mboten enten nyatane sinten percaya? Nuwun sewu. Terus dulu. Kowe kandha yen ana Gatotkaca karo Antarja. Nggih. Sapa sing kok karepane? Eh, tangi. Cindhiamu, cindhi kembar. Ini bakal tak buktek kewe. Mas. Bah!
Loh. Loh. Sini emang. Hei. Bang, Jaro-Jaro. Kowe Sumantoko. Kowe waneni, wani mateni putraku Cindyamo. Oh, lajeng Adipati. Panjenengan ampun was Sumerang. Kare pecaiwan kamu. Jembang. Dawuh, Pan. Ngelmune pun paman teman jate saiki. Katon keng pengharapane wong tuwa. Panjenengan boten sah kuantos Boromo. Monggo panjenengan sawang. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kanjeng Adipati Sirot. Menawi panjenengan kirang pitados. Monggo katuran mirsani. Suruh jauh ini ora rugi aku duwe guru kok dene kowe supaya pulang putraku Cendhiamo Sarta Suruh Kanjeng Adipati pun sewu kabeh kok mrantep bakul jam Nino Pate kok mrantep bakul jamu rangun golek rasa Lha nyatane adik dipateni delangkae urip walah nger mateni wong. Kowe aja ngene karo Patih. Mboten ngono. Kok tanggap aku biakul jamu? Ya nek gelem dobel-dobel bayarane ya akeh. Suwe-suwe nek dadi blantik ning pasar. Kapur. Nggih. Monggo sinu Kanjeng yen kula ampun ngantos panjenengan mbacut mboten suwane Mataram. Mawit napa? Dambangan mriku prandhak ing Mataram. Saenipun titi kala mangsa pendhak sepisan asok kulo waktu kedah dipun suwanten. Kowe turep pun endi? Ning Blambangan. Sentok biaduk brasdi. Blambangan. Ngopi pun endi? Blambangan. Ketengi wangi mentar. Mboten wangi kula iki bener kok. Wis, cukup. Sing pangoso. Nggih, wonten asto. Ing kabupaten Blambangan kuwi aku. Nggih, nggih. Dudu sapa-sapa. Laras, laras, laras. Aku wis duwe kapitayan. Apa maneh putraku sakoron duweni kaluwihan. Mulo sang yangi para lenggah padha sesenono. Dina iki aku bali lo ora suwan menara. Nggih, nek ngaten kula nggih, Kanjeng, kula niki mung dapur ngemutaken. Iya. Cindhi-cindhi kok boten iso katut balela. Nek ana napa-napa ampun kula. Tunggak waru kula boten melu-melu. Eh, kowe iki prajurit endi? Blambangan ngoten kok. Prajurit kuwi mangan sumpah, dong. Amun negarane dijarah dening liyan direwangi pacae dodho utahe ketih. Sumpah niku nak bener kliwi mosok. Jodoh guru. Awo. Reneng aku wis bali lo.
yen nganti prajurit saka mentara mluruk kene Blambangan piye. Ampun kuwatos. Menawi Betara wonten juru mertani ing Blambangan nenten coto. Oh. Ya, mila sami menika. Mumpung dereng karinan kedisian karo Mataram. Monggo sawening prajurit ingkang tepaten Blambangan supados yoso beteng ingkang ngandel cagak ingkang dhuwur kanjeng. Oh, iya ya. Pak Dara Durung. Prajurit lan kowe cendhek apa cendhek kembar. Kowe pinangka dadi tutung ngajurit. Mandhegane prajurit saka Blambangan. Nggih beteng sak andele ana ing kadipaten Blambangan. Pisan ndak beban iki. Jodoh suruh kau ini balang mosok buruk atur akan suruh kita. Mapane wong Mataram. Senajan kuwi bali lo ing Mataram, nanging wadon isih ana bendung ora klakon.